Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, hari ini saya dan kelompok saya akan mempresentasikan video bahasa Jawa. Di sini saya dan kelompok saya mendapatkan bab parikan dan saya akan menjelaskan kepada kalian pengertian parikan. Nah, jadi parikan kuwi salah siji karya sastra Jawa tradisional sing bentuke mirip koyok pantun. Parikan biasanya digunakake karo wong Jawa kanggo ngomong sing alus, kadang lucu, utawa kanggo menehi nasihat tanpa langsung. Dadi, wong sing krungu ora krasa digurui tapi tetap paham maksudnya. Lalu berikutnya ada ciri-ciri dan ada banyak lagi yang akan disampaikan oleh teman-teman kelompok. Telu maksud lan tujuan parikan. Parikan kuwi de tujuan Iji, kanggo ngasih nasihat kanthi cara alus. Loro, kanggo nyindir wong tapi ora kasar. Telu, kanggo ngehibur supaya suasana dadi santai. Terakhir, kanggo ngeri-nguri budaya Jawa atau melestarikan budaya. Iki kula badhe njelasaken nomor kali ciri-ciri parikan. Parikan yaiku nomor tunggal biasane ana kali baris tapi uga ana sing petang baris, kawan baris. Nomor kali ana rima utawa bersamaan bunyi ing akhir tembung. Nomor 3 baris bersama. Pertama diarani sampiran. Muka pembuka ora ana makna penting. Nomor sekawan baris kedua diarani isi pesan sing arep disampaikan. Nomor gangsal menggunakake bahasa sing sederhana lan gampang dingerteni. Nomor 6 asring ana unsur guyonan, sindiran utawa nasihat. Pisan contoh-contoh keparikan rek. Yaiku sing pertama toko buku dan toko lawas. Komputer kudu sergap sinau lan ora males. Nyambung loro-lorone ngomong soal sinau lan ilmu. Contoh keloro menyangkep pun mete pari. Nek kepen sukses kudu selalu usaha saben dina lan wani nyobi. Ngene saka kegiatan kerja mete pari diteruske karo usaha supaya sukses. Nah, itu dia presentasi penjelasan dari kami. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan kata dari kelompok kami. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.